Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi pawartosipun sami sae nggih. Para pamirsa, menika usumipun epidemi corona. Nah, wonten sekolah menika dipun kedahaken pembelajaran daring utawi pembelajaran ingkang ngginakaken internet. Wonten ing anodhangan menika kula badhe ngaturaken materi sengkalan ingkang dipun ginakaken dipun ucalaken wonten ing kelas 11 semester kalih sengkalan. Nah, menapa sengkalan menika? Menawi tiyang riyin jaman napa kerajaan nggih menika kathah tiyang ingkang ngginakaken sengkalan. Nah, sengkalan menika niku mujudaken angka taun Jawa, angka taun Jawi. Menawi sengkalan niku benten kaliyan penanggalan sanesipun. Menawi penanggalan sanesipun ngginakaken angka. Dene sengkalan nika mboten damel angka, nanging arupi tetembungan utawi wonten basa Indonesia menika kata-kata lan gambar. Nah, wonten ing tetembungan kaliyan gambar menika wonten sandi-sandi. Menawi basa Jawanipun sinandi. Ngaten tegese upami angka setunggal menika napa naminipun nggadhahi sandi-sandi tartamtu. Upami punipun sirna ilang kertani bumi. Sirna ilang kertani bumi. Kula gadah lapak nggih. Sirna ilang kertaning bumi. Nah, sirna menika 0, ilang nggih 0, kertaning niku sekawan, bumi niku setunggal. Atose menawi dipun jejer 00 sekawan setunggal. Atus ngeten 00 sekawan setunggal. Lah menika dipun walik. Dados tunggal sekawan 00. Ngaten. Kula gadah conto malih. Menika panca kiblat arune ngowangi. Nah, panca gangsal. Kiblat niku sekawan, aruming niku 9, ngowangi tunggal. Dados menawi dipun jejer gangsal sekawan 9 setunggal dipun malih dados setunggal 9 sekawan gangsal. Terusipun tahun 1992 gangsal. Inggih menika tahun lairipun Indonesia. Lah, kok saged panca niku gangsal, kiblat niku sekawan, aruming niku 9, wewangi setunggal. Nah, menika wonten rumusipun. Nah, rumusipun menika kula wacaaken nggih. Saking setunggal dugi 0, setunggal kali niku tahun gangsal 6 Nah, angka setunggal naminipun watak nggih. Watak angka setunggal menika cacahe siji kayata aji, bangsa, bathara, budaya, budi, dewa, dara utawi weteng, gusti, hyang, nabi, narendra, narpa utawa raja, narpati, nata, pangeran, praja, raja, ratu, swarga, tata, wani, wiji, urip. Lajeng ingkang wujude bunder.
kadosta bawana utawi bumi, candra, jagat, kartika utawi lintang, rak utawi bumi, srengenge, surya, bulan. Lajeng ingkang nduwèni teges siji kayata eka utawi eka, iki, nyawiji, siji, tunggal. Lajeng tembung kang ateges mung siji kayata Gusti, jati utawi sejati, sejatos, nyata utawi sanyata, yekti utawa sayekti. Lajeng nduwèni teges wong kayata janma, jalma, manungsa, tiyas, wong lan sapiturutipun. Lajeng jeneng perangan badane manungsa utawi kewan kayata weteng, udel, buntut lan sapiturutipun. Menika watak angka setunggal. Lajeng watak angka kalih inggih menika perangan badane manungsa kang cacahe loro kayata asta, kuping, mata, netra, paningal, soca utawi mata, suwiwi, talingan utawi kuping, sungu, supit lan sapiturutipun. Lajeng pigunane poin A wonten inggil tegese ginanipun perangan badane manungsa utawi kewan ingkang cacah kalih kadosta ndeleng. Terus pami meripat menika fungsinipun ginanipun damel ndeleng, bulu utawi ngene, ngrungu lan sapiturutipun. Lajeng sak bibaripun nggih menika tembung kang nduweni teges loro kayata apasan, di, kalih, kembar, penganten, kanthi lan sapanunggale. Watak nomor 3 inggih menika tembung kang nduweni teges telu kayata hantelu, mantri, tiga, tri, trisula, trima, ujwala, werdu lan sapiturutipun. Lajeng dasanamanipun geni kadosta agni, dahana, geni, pawaka, puji lan sapiturutipun. Lajeng sipate geni inggih menika banter, murub utawi murub, kukus utawa blek, pego, panas, sorot, sunar, urup, obor, padang lan sapiturutipun. Watak angka sekawan inggih menika tembung kang nduweni teges papat kayata pat, catur, sekawan, keblat, warna lan sapiturutipun. Lajeng gegayutan karo banyu kaliyan toya nggih menika kadosta embun, tirta, samudra, sendang, segara, sindang, tasik utawi laut, wedang, udan, suci, wening, warik, tawa, sumur lan sapiturutipun. Lajeng tembung kang nduweni teges makarya kayata karta, kirti, kertaning, pakarti, cipta, kardi lan sapiturutipun. Salajengipun watak angka gangsal inggih menika dasanamanipun utawi cacahe gangsal kayata gangsal, panca, Pandhawa, Cakra, Driya, Indriya lan sapiturutipun. Lajeng tembung kang nduweni teges gaman kadosta bana, panah, pusaka, sara, jemparing, warajang, tungit lan sanes-sanesipun. Lajeng tembung kang nduweni teges angin kadosta banyu, samirana, maruta, sindung lan sapiturutipun. D. Tembung kang nduweni teges rasaksa kayata buta, danawa, diyu, raseksa, raseksi, wiyasa, yaksa lan sapiturutipun. Lajeng menika watak angka 6 inggih menika tembung kang tegese 6 kayata 6, retu, sat, naya, winayang, mangsa 6 lan sapiturutipun. Lajeng kewan kang nduweni sikil 6 kadosta kumbang, tawon, anggang-anggang lan sanes-sanesipun. Lajeng arane rasa kadosta amla, asin, dura
legi, kecut, gurih, pahit, pedes, sinesep, tekto lan kalebu samubarang kang njalari rasa kaya uyah lan gendhis. Berarti menika asin lan legi. Salajengipun watak angka 7 inggih menika tembung kang duweni teges 7. Kadosta sabta utawi 7. Dasa namane jaran kayot kadosta aswa, kuda, turangga, kapal lan wajik. Dasa namane gunung kadosta giri, wukir, ancala, arga, ardi lan prawata. Gegayutan kalian Tapabrata inggih menika biksu, dita, dwija, muni, pandita, resi, sabda, suyati, wiku, yogiswara, wasita lan sanes-sanesipun. Salajengipun watak angka 8 inggih menika tembung kang duweni teges 8 kadosta asta, 8 lan sanes-sanesipun. Lajeng jinise dewa kadosta Asta Basudara, Druwa, Soma, Anila, Anala, Tatyusa, Aba, Aha, Prabasa lan sanes-sanesipun. Lajeng dasa namanipun gajah kadosta Birada, Dwipangga, Esti, Kunjara, Liman, Matengga lan sanes-sanesipun. Lajeng kewan rumangkan lan dasa namanipun kadosta Mula, Bajul, Baya, Bunglon, Cecak, Biawak, Slira, Tanu, Murti Bunglon, Naga Sawer, Taksaka, Nagraja lan sak diturutipun menika watak angka 8. Lajeng watak angka 9 inggih menika tembung kang duweni teges 9 kadosta Nawa, Raga, Rumaga, Sanga lan sanes-sanesipun. Lajeng tembung kang duweni teges bolong kadosta bolong, momplong, ora rapet, wara, wiwara, gapura, song, dalan, rong, leng, guwa, babahan, butul, buka, mengo, manjing, mlebet, terus, rumasuk lan sak piturutipun. Lajeng ingkang pungkasan inggih menika watak angka 0 inggih menika tembung kang duweni sifat ora ana kadosta asat, bumo, datan, gegana, ilang, mati, mrasta, murca, musna, nir, risak, sempal, sirna, suwung, sonya, surut, suwung, tan, teles, umbul lan sak piturutipun. Lajeng dasa namanipun langit lan kahananipun kadosta angkasa, awang-awang, gegana, dirgantara, langit, swarga, tawang, dhuwur, luhur, inggil, mumbul, muluk, kumbul, mesat, mletik, tumenga lan sanes-sanesipun. Adosipun saking tetembungan-tetembungan menika kala wau dipun gabung dados tunggal bentuk angka taun kang sinanti. Nah, contonipun kami wonten lare ingkang riyosipun taun 2015. Nah, 2011 nika menawi badhe dipun damel sengkalan nika dipun walik rumiyin. Terus 0 kalih 0 setunggal gangsal dipun walik dados gangsal setunggal 0 kalih. Ngoten nggih. Terus gangsal kami ponco nika gangsal. Lajeng setunggal menika aji.
nol niku damel sirna. Sirna nol. Kalih kula milih damel tetembungan kinanti. Nah, kalih kanca aji sirna kinanti. Kersane langkung luwes niki saged dipun tambahi kang. Kang kok kersanipun saged nyambung kanca aji sirna kang kinanti. Gangsal setunggal 0 kalih dipun walik dados kalih 0 setunggal gangsal tahun 2011. Kula kinten cekap semanten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi saged miguna tumrap para pamirsa. Wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Wekasanipun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.